Eh, apa kabar? Ki Feli Sarpe. Wis ngedok kangkung, wis ngedok nganu, guys. Feli Sarpe nguluk. Masak bingung. Kangkung, guys. Ini tempe, guys. Tempe turane wingi digoreng karo bojoku. Goreng karo bojoku nang makane ra tak papake. Makane ra diapa-apane. Masuk, guys. Dan merasuk. Oke. Iya. Oke, ingat ya kan, guys. Bawang. Oh, aku di bawang puder ya, guys. Sampai kok lali, guys. Orang duwe kok, guys. Wong anu kok ngarani iku ginger powder iki. Berantakan, guys, aku ora bisa isa. Halah. Iki wis tak kukus lomboke, guys. Mengko tak nganu. Iki turane wingi sing gawe nganu, guys. Sing gawe kente sih apa dengannya masak kaya goreng ndok kente sih ndok goreng di tempe. Jangan, guys, mesu. Untuk ke guys, tak lalu. Guys, tak pacem. Intepe dipacem namanya banyu asin uya dikei iku apa ngarani, guys? Bawang aku nang stok aku bawang sama bawang kok ya lali, guys. Panas urung ya, guys. Goreng, guys. Gimana popok, guys.
guys. Kita goreng doke guys. Oke guys. Doke pala. Tuwi. Loh, yang doke pala tak pindah. Walah, Mbak Felisa, Mbak Felisa. Kok kleru-kleru sampeyan? Ada apa sih? Kok iso? Kok iso lali, guys? Ini rambut-rambut ini. Tempenya tak walek. Mula perasaan yang iwak-iwakan sih. Yang penting enak ibunya. Terus doknya tak cemburu-cemburu kejar. Ini dok guys. Kumpulan kena selai. Selai ke indok. Yes, menunggu terus. Ini guys, tunggu. Nanti kita pakai kozong. Pantas ini. Guys, menunggu ya guys, nunggu ditunggu. Sambal terasi. Uyang. Tulet guys. Anak tomat deh guys. Bujuku senang anak tomat. Ini dian lengane ya guys. Kok sih kayak lengo? Terus wes. Terus kayak lengo panas. Terus wes mateng guys, iki gula uyah ajana moto terasi. Iki ngene ya guys, ditunggu. Kangkunge tak godhog. Iki ne tahune crispy karo ndok crispy sambel terasi. Sing romane guys. Mangan guys. Mangan guys. Mantap guys. Mantap ya guys. Lekker ya. Crispy tahu nih. Mangan guys, nggak mangan, naik mangan kangkungnya sambel nih guys. Sambel guys. Kerut lalapan iki lo guys, tomat tahu, tempe di namu, dokter,
Kulup enak, Paul guys, enak. Enak guys. Sambelnya. Enak epol ini guys, mangan ini. Cenggro mangan, ayo mangan. Jangan apa-apa tuan. Aku mau ramban kangkung nengkokku. Karo bayam, karo iku. Pengeran kacang. Cenggro mangan, ayo mangan guys, jangan apa-apa tuan. Rasa iwa-iwaan guys. Isinya wis mantap. Crispy kan? Crispy tak tempe. Isinya tak kuat guys, lomboknya. Enak guys, nok ya. Dengan crispy. Crispy tempe, crispy nok. Tomat. Enak. Ora usah teri-teri. Wasin. Pengulut to, gawe ngene. Crispy dog, crispy tempe guys, mantap. Terus ngulop kangkung guys, karo kacang bayam. Enak guys. Enak banget. Dijamin sambelnya guys. Kilo sambelnya Felisa. Enak guys, enak guys. Digoreng ono sing aku goreng guys. Enak. Aku mangan ini guys, aku seneng guys. Timang iwa-iwa aku jangan nyanu guys. Jangan bantu tiang aku. Katrina. Tempenya disocok. Terus bumbunya.
mereka uyah dengan mutu mereka dipasem. Kok semakin anjero terus mau goreng ngono kayak aku mau sing goreng. Waduh guys. Wong liwat ora liwat enggak mampir. Ora deh guys. Aduh enak guys. Aku ki dhewean guys. Terus kayak kentopi. Enak. Asune wong utul. Enak tali ini. Lari wis melok mangan ya guys. Lari melu. Wes enak mangan ra iwak-iwakan. Kau kan seneng ya? Karena sekolah. Joss mantap. Sampai sumuk. Wes ya guys, dino iki Felisa ngulo kangkung, kacang, bayam, nyambel terasi, lawe, crispy tempe, crispy ndo guys, enak mantap guys. Aku nak ngomong enak-enak guys. Ngulok ngono wes enak guys, ora usah iwak-iwakan. Ora usah iwak asin, iwak asin. Ngene iki wes aku wes seneng guys, wes ayam men. Mantul dah. Tak doa ke fansku, selamat panjang umur. Orang yang alami penopo segera waras ya guys. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya guys. Salam kanggo kabeh kancaku kabeh ya guys. Bye bye.